ora turu. Kula bar entek rawon sak piring niku. Mripat kula rada buyut ora. Jagoku kudu menang. Bratasena kudu mati sendika. Mang munggah wonten ing pepangguan kula keploki nganti kaya dara muluk. Nggih. Mati dening ukana lho. Ai ning kene ababe ora. Mbah, mang mriki, Mbah. Nggih. Dos pundi? Jagoku bakal tarung, nggih. Nek miturut panjenengan, jago kula supaya menang kudu madhep teng pundi? Madhep ngaler. Madhep ngalor, nggih. Sebabe posisi dina niki naga taun menika posisine wonten lor. Malah nembe jagongan kali naga sari barang. Dadi komplit teng mriku. Kok panganan nggih tiba kemil niku menang. Niki totoane negara, totoane nyawaku. Piye carane supaya menang? Nggih, pun to mang percados kalian kula. Oke, sing do golek teng kula niku sasate berhasil. Pengen dadi lurah niku takon aku, kula syarati nggih dadi lurah. Pengen dadi dewan niku sing do sambat kali kula, sasate do dadi kabeh. Lah sampean pengen dadi Ratu Mandura, srana menang adon-adon Jago, sampean mboten kleru nek golek dukun kula. Ngoten. Nggih. Jago kula calone menang apa kalah? Kula hitung dina lan pasaran kula godak-gadukne kok temune angka 6. Angka 6 nggih. Angka 6 tegese, angka 6 niku tegese menang. Buktine 1 menang, 2 kalah, 3 menang, 4 kalah, 5 menang. 6 menang. Menang napa kalah? Menang pemain percaya kula. Lho, niki nggih tuku rokok, lah nyapa to kaya ngene iki. Dadak ngono barang ki nyapa to. Niki rezeki nggih panjenengan karo sapa. Wong kula niku nggih sampun naik kelas bantu panjenengan. Purun apa mboten? Purun rezeki kok tak anggite. Sepi-sepi kaya ngene kok digawe dhuwit ra gelem. Tar kidune tan kula weda ting prongos ngono kok. Rezeki kok ra dikeke. Ora ditampani. Mang dongake nggih. Zaman pun meneng nalikanipun nggih, nalikanipun jago sampeyan gelut wonten ing Blabar Kawat Jangat Cinencang. Kula mboten badhe meneng. Pripun? Kula ubengi Blabar Kawat. Saman ubengi tok mboten. Kali kula sebari uyah. Uyah tok kali tahu. Sak petise barang terus mengke mengangang saged tiba kemil niku tiba menang. Matur nuwun, sami-sami. Menang karepmu, kalah karepmu. Sing penting entuk dhuwit. Dari informasi rada adoh sithik neng muneng kok enek Cahayu iki tenanan apa ora? Lumayan lah kena nggih tombo adem rendeng-rendeng kaya ngene iki. Jare enek cah umure 20 taun nggih Cik, model iki mripate ngriyip kaya Cina, ayune kliwat ukur, jane tenanan apa ora? Iki to. Nggih, Mbah. Lah iya pira iki? 200, 150 nek gelem. Nggih, Mbah. Lah iya aja angel-angel ora. Oh, wah, iya, wah. Woi. Ya, pas. Wah, tambah 100 tanduk ya nduk. Nggih, Mbah. Lah ya aja ngel-angel. Wong dagangan ora kulakan nek angel ya. Kok mboten dangu ya Mbah, awakku ora patek fit iki mau dadi. Ya serake tanganku kene nggih tombo boyok keju lah dadi.